mengurung. Selamat iki. Bari kan delok banner le mayang ya. Iya ya Mas. Mangga. Mangga Kang Mas. Salah sengipun. Salah sengipun. Sesuai listnya bae Mas. Oh iya. Yellow Rose. Yellow Rose. Tulisannya Ukta ngono. Oh nggih, yo narik Mbak Ukta iki. Mawar kuning. Aku rong dadi kok ditarik. Maksudnya iki sing nyanyi Ukta. Oh sing nyanyi Mbak Ukta. Apa Ukta ditarik ya ora. Aku ditarik ora apa-apa Mas wis. Manut. Mas Kendi. Hei. Ngerti ra iki jenenge Mbah sapa? Mbah sapa? Mbah Ii. Sapa? Kelingan ra, kelingan ra. Ii. Mbah Ii. Oh tenan no tekoni. Jal tekoni. Tekoni ta? Mbah namine sinten Mbah? Ata? Mbah Ii ngono iki ta Mas? Kuwi guyune, dudu asmane. Oh guyu. Nek asmane durung. Asmane beda. Durung. Tekoni ne jal ta. Asmanipun sinten Mbah? Tujo. Mbah Tujo. Mbah Tujo. Heeh. Ditujo. Ora Mbah, ora. Ogah aku terus. Mbah niku mang serang niku menyek jenengan lho, Mbah. Aku ndak mau lho kalau kamu nanti ada di dalam mimpiku, Mbah. Ini sing niki, Mbah. Mangke mang tekani, Mbah. Teng mimpi, Mbah. Jangan, Mbah, jangan. Nek sing teko berita?
Ayo kuwi wedine kuwi ndak teko loro. Oh, ayo Mbah Tak Tujo sekolah karo lho. Prita. Telu. Apa? Prita, Oh. Mbah Tujo, Oh. karo calon istriku. Apa kuwi calon istrimu? Ayo ada. Oh, iya. Masih Belum dihitung, Dik. diketahui. Oh iya, Ada. masih Ada dirahasiakan. dirahasiakan masalahnya ya iki bahaya iki Oh, regul-regul iki doan ning kene iki. Ya iya. Wah. Oh dipepet lho Mas. Oh, terus 08 piro ngono iki. Iya. Monggo, Mas Klik, monggo. Ya monggo Mek. Monggo Mas Klik. Nggih. Kados padatanipun, monggo Mas Klik langsung. Oh, garapane kok sik pas ning Tuban ya Mas. Anu, buka Dik Yoga, padha pas ning Tuban, monggo Dik Yoga. Okta Salsabila Cebong Kidul. Lor, aku cebongan lor. Cebong lor. Oke, Firda sudah jadi telur Firda jadi telur gulung. gulung. Ndok asin. Kondok asin telur Telur gulung. gulung. ya? Oh, telur Telur gulung. gulung. Mergi Iki lho lho. digulung-gulung. Iki lho tepung panir lho. Tepung panir. Ya. Oh, berarti katsu. Oh, iya. Katsu. Ayam katsu. Habis ini digoreng teman-teman Oh, ini. siap. Nah, Oke. ini tadi ada request, Oke, requestnya apa, dari Kak? orang yang tidak diketahui. Wow, Tidak diketahui. siapa itu? Lagu ini Kastian Jadi, Deoka. Heeh. Kastian Sejati, oke. Pokoknya ya ngono kuwi lah, pokoknya Oke. tidak mau disebutkan namanya. Berarti Tidak mau. request dari hamba Allah. Dari Heeh. hamba Allah. Tidak mau Oke. disebut namanya. Oke, langsung kita pinangkani saja. Oh, boso pinangkani gitu. Kita turutin Kak, kita Oh turutin iya, Kak. gitu ya. Oke, kita turutin. Yes. Kasetyan Jati apakah Tresnan Sejati? Kastian Jadi. Oh iya. Kastian Sejati. Aku tadi penyanyi kok ramu tutenan yo Ya aku. ya, lagu lawas lali. Lagu. Lagu anyar. Ra apa? Penyanyi ngono kuwi dhewe iki. Aku pecaten wae aku Pak Wahyu aku wis ramu tutenan aku dadi penyanyi jadilan iki. Padahal Mas Kindi kepengin jatil. Monggo, boleh. Aso. Kasetyan Jati.
Oke, monggo. Mas Sulis monggo. Oh, lagu anyar apa lawas? Anu, sedengan ya. Lagu sedengan. Sedengan. Nek lawas ya ora lawas banget nek ora. Kaya Nek anyar ditakoni. ya ora anyar banget. Oh, nek ditakoni pedes ora sedengan. Dengan. Ada Kak Okta Cembongan dan juga ada Mbak Rizka Kulon Progo. Dusune ngendi? Kerinjing. Aku tanggane bakmi. Rizka Ngericing. Uang Chandrowo sila nikani mendung pada liput hijayani wis ngenteni kapangku among slita bepujan adikku. Mas esemutan saklami lelewane milangani Dimas teridu nolong rasa tresno sen konco saiki wis bisa Among sira Dimas
Ora apa-apa. Oh iki Lah, lho penarine iki lho. Jatilan. Iki Mau lho. nyanyi. Sak lagu sik, sak lagu sik. Heeh, Sak lagu sik. sak lagu Sak sik. lagu sik ora. Loro-loro Sak lho. lagu. Sugeng dalu Mas Rizal. Di Sugeng Dalu Mas Kindi, Mbak Rizka dan juga ada Mbak Ukta. Iya Mas. Tak takkan tau Iya. tadi. Iya Mas. Aku biyen karo Mas Rizal tau gegeran. Geger apa Mas? Ono pamflet Oh. Ah, jenenge padha-padha Rizal. jenenge Rizal. Oh. Ini bingung. Heeh, Mas Rizal bingung. Yuk. Dikasih ada bukit berbunga bersama Rogo Wahyu Mataram coy. Hey. Yo. Mas Rizal kokap. Aye, Mas Kindi. Kok kacebongan. Kindi nglampar. Wah iya ca. Hey. Ukta Salsabila ye. Hey, hey. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba. Mentari tenggelam di gunung yang biru, langit merah berwarna sendu. Yo, Kita pun turun bersama melintasi jalan setapak. Darahmu atau peluk di pundak membawa aku ke Melaka. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Yeay! Rock lagi, hey! bukit berbunga, Hey, hey, hey! Oh, oh!
disambut katuraken sedaya lelagan wonten Bukit Berbunga. Nggih matur nuwun Mbak Okta, Mbak Rizka, Mas Kindi dan kanca-kanca Rega Wayu Mataram awit sampun paring wekdalipun dumateng kula. Nggih, Ih. Mas. Agak aku Iya kan. Aku piye to? Kok biasane kene iki jenengan kok yo. Ora Aku iki ning kene lamun banjilan lho. Pokoke nek nang kene iki bebas Mas. Pokoke intine iki pokoke ya was. Aku ya aku jenengan. Kene pokoke free, bebas untuk semuanya. Tidak ada ikat mengikat. Yo ngapunten iki jabal kalenggahanipun jenengan iki. Aman. Yuk. Iya. Kok ditarik to? Kok jan ditarik? Wow, oke. Yo, Vita, Vita. Delok anune apa? Daftare sapa sih iki? Pita wis durung. Oh, iki mau Pita iki lurek-lurek iki. Ganti Pantai Baron. Oh, ganti pantai. Oh, ganti pantai. Oh, ganti apa? Pantai Baron toh, Mania. Pantai Baron toh. Yo, Pantai Baron. Dados Semburat layang sore ono langit siringku ulun katon indah sesawangan seberok kidul Pantai Baron. Kowe lanatku sakmoro alun kejejer sesambingan perahu sampan go sandaran
Tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku dan juga kasih sayang. Asik, Bisa, asik, bisa, asik. bisa. Firda, Firda. Iki. Topengnya mas. Ayo dah balik dah, wis bengi. Kayak tuku pecel lele. Bisa. Ya.
pamuji hamba minta nugraha saking Hyang Widi tetap saya